tuyul. Aku delek-delek nalika diwaduli bojoku yen duit jatah ngangsur kredit motor ilang 200.000. Lah kepiye olae ora jibek? Gaweanku minangka tukang ojek ana pasar Wonosari, asile ora mingsro. Duit 200.000 kuwi kangguku wis setengah mati olae golek. Lah yen ilang rak blaik tenan. Ngalamat sasi iki telat anggonku ngangsur. Yen telat tegese kena denda. Pikiran bunek, sirah krasa mumet. Mikirke duwite mbok wedok sing ilang. Aku kluntrung-kluntrung menyang warung angkringane panut. Sebab yen aku ora nisih bisa kelakon padudon karo bojo. Ono warunge panut kok ngepasi wong rasan-rasan bab akeh duit ilang lan kendran ora karuan dununge. Bajingan tenan kok. Mosok duit arep nggo bayar wedhus kok yo ilang. Iki yang dudu polahe tuyul ora mungkin. Gembrenenge lek warigo blantik. Ah, ojo-ojo mung dijupuk bojomu go. Masa duit bisa ilang dhewe? Panut sing dodol wedang tumanggap. Ora mungkin. Duit tak simpen ana dompetku. Kamangka dompet kuwi ora nate ucul saka celana sing tak nggo. Dadi ora mungkin bisa jupuk tanpa sak pangertenku. Upama dicopet ana pasar, upama ilang rak sak dompete. Lah iki dompete mutuh ning duwite ilang. Mulih saka pasar mau ndak etung 4 yuta. Lah kok saiki mung kari 3.5. Yen dudu tuyul njur sapa coba sing wani njupuk duit semono akehe. Warigo ngeyel karo nyaut gedang goreng. Oh iya, Mbok Wasinah mau ana warunge Yanto yo nangis gulung komeng. Duit 100.000 sing arep nggo nempur beras ilang ora karuan. Gumunku kok yo tegel-tegele wong sing ngut tuyul iku. Apa ora ngerti yen Mbok Wasinah iku wis rondo tur yo uripe rekoso. Mbok nek niat maling kuwi ning kampung liya ora gawe kisruh ning kampunge dhewe. Komentare Bagyo. Ebak, kowe aja celometan lho. Kowe kok kaya ngerti-ngerti ya wae. Yen sing duwe tuyul iku wong kampunge dhewe. Kurang bejane cangkemmu bisa disewek uang lho. Kandhaku ngelekake Bagyo. Weh, iki tenan lek. Sing duwe tuyul mesti mung wong kene wae. Awet prastawa geger bab tuyul iki mong kedaten ing kampunge dhewe dadi ya mong wong kiwa tengen kene sing ngingu. Coba wae iling-ilingen sapa wong kene sing maune mong urip sarwa rekoso. Saiki ketok kecukupan. Yen ora geseh pamawasku ya mesti wong kuwi sing ngingu tuyul. Kandane Bagyo mantep. Wis, ora usah padha udur. Sing apik, ayo ditakokake wong tuwa wae. Aku ngerti neng Lipar ana wong tuwa kang ngerti babakan kaya ngono kuwi. Kandane Warigo. Lah ning aku ora duwe duit nggo sangu cilik. Duit nggo ngangsur motor ya disikat tuyul keparatiku. Malah aku mrene iki mau mergo nyingkiri bojoku sing uring-uringan. Yen kono gelem aku sago ngeterke mong yen babakan ragat
syarat, terus terang aku angkat tangan, semaurku. Beres, aku ragat syaratnya. Kowe sing ngeterke. Wis, saiki wae ayo nyangguni Pak Slamet nglipar. Nut, itungane wedang iki kabeh. Mengko aku ngitung saka nglipar. Aja tutup dhisik. Panut sing diabani lek Wariga mung mantuk. Lek Wariga gage nyengklak ana boncengan montorku. Bunda tak setiri ngarah nglipar. Kang lete udakara 15 kilo saka kampungku. Sak durunge tekan papan sing dituju, Lek Wariga ngelingake tuku ubar ampe. Wujute mung rokok gudang garam abang lan menyan secuil. Ora lali ngamplop duit sak cukupe, minangka tindih nggo Mbah Dukun. Tekan papan sing dituju, aku lan Lek Wariga gage mudun saka motor. Kula nuwun, uluke Lek Wariga. Ora let suwe metu piyayi sepuh Kang Yuswane wis ngancik swidakan taun. Kula Pak Slamet, kok janur gunung dalu-dalu wonten tamu tebih dumugi gubo kula mriki. Anu Pak Slamet, kula badhe nyuwun tulung. Kampung kula samangke nembe nemai musibah. Ceritane mekaten. Kanti gamblang trawaca, Lek Wariga nyritakake kahanan kang lagi nempuh ana kampungku. Pak Slamet gatekake karo manggut-manggut. Sakwise rampung anggone Lek Wariga cerita, piyayi sepuh iku ngenengake cipta sedhela. Sak bubare unjal ambekan landung, dheweke banjur ngendika aris. Oh, neng donya urip mung sedhela. Kok ana menungsa sing kegiwang kepengin mukti tanpa rekoso? Nggih niki mekaten Pak Wariga. Kula namung sakderma manungsa limrah. Sak saged-saged kula namung paring biantu arupi jurung donga. Dene kasil lan botenipun gumantung tekad panjenengan kekalih kagem bengkas Durjana tuyul menika. Kersane Pak Slamet kepripun? Kula kok dereng pono? Aku kang durung pahami terang. Ngene nak, tuyul iku intine kudu bisa kok cekel. Mengko saka kene ndak sili kantong kanggo madahi tuyul iku. Ning amreh tuyul iku bisane kecekel kudu linambaran poso mutih suwene 7 dina. Penjalukku yen wis kecekel ojo banget-banget anggone mula soro. Cukup diwenehi pelajaran supaya kapok lan ora gawe rusuhe kampung meneh. Kepiye? Pak Slamet menehi pengarahan marang aku. Aku lan Lek Wariga pandeng-pandengan. Sajake Lek Wariga ora saguh, nanging gandeng aku rumangsa mangkel banget lan kepengin nyekel tuyul iku. Mula aku mantuk. Wah, Pak. Yen kula ken poso trimo angkat tangan. Selagine siam Ramadan mawon kula mboten kiyat. Napa malih poso cara Jawa ngeten. Mesthi langkung awrat. Pun Wisnu niku mawon sing nglampahi. Kandane Lek Wariga karo pringas-pringis. Yen jenengan sagah, kula tak tatrap semedi sekedap jenengan kekalih. Nenggo wonten mriki sawetawis. Kandane Pak Slamet banjur mlebu menyang salah sijining sentong. Udakara setengah jam candake, Pak Slamet wis metu lan menehi pengarahan marang aku. Mungguh apa wae kang kudu ndak siapake kanggo ngadepi tuyul iku. Sidane seminggu iki aku nglakoni poso mutih. Mangan mung cukup sego putih
tanpa lawuh lan uyah. Ngombene uga cukup banyu putih tanpa gula. Wektune buka mung pendak marip mesisan sahur kanggo dina candhake. Yen dirasa-rasakake pancen abot banget. Mosok sedina sewengi memangan lan ngombe mung pendak marip. Iku wae tanpa lawuh babar blas. Nanging gandeng ati karep, tur pikiran ya wis mantep nawa itu ndak lakoni. Sakwise genep seminggu, aku wiwit siap-siap nyekel tuyul sing gawe kisruwe swasana kampungku. Bubar adus kramas, wengine iki aku siaga aja nganti keturon. Kacang ijo, kaca pengilon, sapu gerang, yuyu saka kalen, lan banyu ono ember. Ndak cepakake kanggo mancing tekane si tuyul. Dene tai bayi ono ndhuwur godhong gedhang, brambang abang, silet kanggo cukur bringos, kain poleng lan benang lawe saka Pak Slamet ndak singetake. Bojo lan anakku wis ndak perintah mapan turu kawit sore. Prasasat nganti cegluken anggonku lungguh nunggoni tekane si tuyul. Mantra kang diwarahake Pak Slamet ndak rapal terus-terusan kanggo ngundang tekane si tuyul. Jam 12 wengi wis kliwat. Para dene tuyul sing tak arep-arep durung katon. Lagi udakara jam 1 wengi, katon ana bocah cilik-cilik cacah telu mlebu ana omahku. Ndase gundul melos-melos, matane mendulu lan cangkeme katon lucu banget. Yen nyuwara, lambene menggat-menggot ngiwa nengen. Jalene bapak, dheweke ora loh. Kandane salah si jine tuyul. Jebul suarane aneh lan ilate cedal. Iya laloh, lawonge mung lungguh meneng wae kok. Semaure tuyul si jine sajae. Sing kurang ajar salah si jine tuyul iku mlendingake silite marang aku. Sajak-sajake kepengin ngetes aku meruwi dheweke apa ora. Karepe yen aku weruh rak mesti mangkel jur nabok utawa jiwit. Senadyan batin atiku mangkel, nanging aku etok-etok ora weruh lan mung meneng wae. Ana dolanan apik-apik. Ayo dodolanan dhisik yo. Pangajake tuyul iku. Tuyul telu banjur dolanan nekeran nganggo kacang ijo. Bubar iku ana sing goyok-goyok sapu gerang sing ndak pasang ngadeg. Tuyul liyane ana sing manjing yuyu ing jero baskom. Ana maneh sing ngelingake macak sak ngarepe kaca sepion. Patrape tuyul telu iku bener-bener gemesake. Lan meh wae marakake aku guyu kepingkel-pingkel. Tujune aku isih kuat ngampet lan ora mesem utawa guyu babar blas. Kesel anggone dolanan. Tuyul telu iku ketoke wiwit kelingan tanggung jawabe golek duit. Tuyul telu iku marani lemari sandangan. Papane bojoku nyimpen duit. Aku emoh kalah cepet. Gage tuyul telu ndak rangket, terus ndak kala nganggu benang lawe saka Pak Slamet. Aduh, aduh, ampun, ampun, ampun pak, aku jadi kala. Jerite tuyul telu iku pating blulung. Kabeh padha polah kaya patrape kewan kang mlebu jala. Ayo ngaku, kowe sing ngakon sapa? Aku nyentak karo bokonge tuyul telu iku ndak slamet rokok sing mentas ndak akep. Nyas, mawa panas udutku ngenani bokonge tuyul. Tuyul telu iku nangis, nanging ora ana eluh kang dleweran saka matane.
ndak slamet mawa rokok kok sajake uga ora krasa lara. Penasaran, matane tuyul kang pating pendulu iku ndak culek nganggo driji. Tetep wae mendulu. Kowe nyolong sing ngongkon sapa? Ayo ngaku. Kandaku santak. Aku dikongkon bapak. Wes, aku diculune, Pak. Aku kapok ola alep nyolong mlene meneh. Semaure tuyul elek iku. Sapa bapakmu, Pitakonku ndak ambali maneh. Tuyul telu mung meneng wae ora gelem ngaku. Sidane tuyul telu iku ndak pulosoro nganggo brambang abang. Brambang iku ndak userake ana matane. Pedes, Pak. Ampun, Pak. Kula kapok. Jerite tuyul iku. Sopo bapakmu? Ayo ngaku. Ganti ndas tuyul sing melos-melos iku ndak kerok nganggo silet. Tuyul telu-telune jerit-jerit njaluk tulung. Nanging durung ngaku. Sopo sing ngongkon colong jupuk. Gandeng mangkel sidane tai bayi ana dhuwur godhong gedhang ndak cerakake tuyul telu iku. Wedi aku, Pak. Wedi. Ya, bapakku Pak Ponco, kulon pelapatan kae, Pak. Wes, aku aja di Pulau Solo, Pak. Aku wedi tuwi. Kandane salah sejenis tuyul karo nudingi tai bayi ana dhuwur godhong gedhang. Marem mulasara tuyul-tuyul iku banjur ndak lebokake kantong polang kagungane Pak Slamet. TKT yen durung sing duwe dhewe sing njaluk ngapura lan balekake duitku sing dicolong, aku durung arep balekake tuyul elek iku. Esuke kampungku geger. Pak Ponco Wirya juragan beras kulon perapatan dadaan loro. Cirae malik brujel-brujel kaya wong mentas dipetaki tukang potong kang lagi ajar nyukur rambut. Sak liyane kuwi mripate dadaan ora kena dilekake sing sesisih. Dene matane sing sesisih uga abuh sak bungkul bawang. Durung meneh bokonge uga mlepuh kaya mentas nglungguhi mawa panas. Sidane esok kuwi uga Pak Ponco ditambahake menyang rumah sakit. Tonggo teparu kang ora ngerti dodok seleng perkara duga yen Pak Ponco lara mergo pokale saingan bisnise. Nanging kanggone lek wariga kang omahe jejer pager karo Pak Ponco malah dadi pituduh menawa tanggane iku sing saksuwene iki ngingu tuyul. Cilakane lambene lek wariga kang uga nate dicolong duwite dening tuyule Pak Ponco ora bisa diempet. Dheweke nyritakake apa sing kedaden marang bojone. Jenenge wae lambe wedok. Ora lesuwe bojone lek wariga wis ngetuprus cerita karo ibu-ibu liyane. Cidane esuk kuwi uga kabar kang isih kabur wis semebar yen Pak Ponco sing ngingu tuyul lan gawe gendro ana kampung. Bareng kejodheran apa sing kedaden. Bojone Pak Ponco marani aku. Perlune njaluk ngapura lan balekake duitku sing nate dicolong tuyule. Ora lali, tuyul cacah telu ingon-ingonane dijaluk bali. Jidane tuyul telu iku ndak ulungake. Kanti pawadan janji ora bakal baleni gawe kisruh lan katen remaning desa. Sak bubare tuyul iku bali marang sing ingu. Keluargane Pak Ponco kang wis kadung kejodheran iku mutusake lunga saka desa iku. Pak Ponco sak anak turune mutusake transmigrasi menyang Jaban Pulo Jawa. Awit menawa urip ana desaku mung tansah dicecenges karo tangga lan sanak sedulur kang rumangsa nate dirusui bandane lumantar tuyul kang diingu. Kain poleng lan benang lawe ndak balekake marang Pak Slamet. Sinambi ngaturake panuwun awit pambiyantune. Saka Pak Slamet aku diceritani
menawa tuyul iku sak temene kedaden saka koma wurung utawa menawa ing daerahku yaiku bayi trek-trekan utawa bayi kang ora sida menangi alam dunya alias keguguran.